Tafadhana wa tafadhana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man asbaha li umuri dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allah. Wa man desabane wong ku asbaha iku tangi esuk sapa man. Dakhala tegese manjing sapa man fis sabahi ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya iku haziran kok susah. Esuk tangis mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng Allah ing atase Allah. Mun kabeh mlebu niki mulai jelas. Pokoke tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Mana ajaran kula guyu wis bener mun anjenan ngandel kula. Esuk tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk wis jamu bojo wis. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampi sumpek fakot asbaha sakhiton Allah. Jadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget wis, nek sampeyan ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampeyan sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampeyan mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampeyan mbek delok TV ra apa-apa. Tapi aja delok gambare iku jenenge seneng. Seneng perkara gambare, ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000, kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani dhuwit iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup kanggo nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek, dadi senengem ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy, napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng niku. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Mergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mbek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to? Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen duwe maslahat to pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene. Geleng-geleng ya, pokoknya kula suwun mbah pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Wis mau piye carane? Sebenarnya aja maksiat. Ya sebenarnya aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi ketemu adik Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar niku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk bedat. Nuher iku manuk cilik. Mati tuwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki cung kabari manuk empiye. Ya Umar ma fa'alan nuher masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan nuher. Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku ku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kaya wis bener. Oh, bantere pol wis bener. Sing kedua sing ora bener. Waya beku nasirron min khaufi adabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane. Oh, dadi nak dalu sungkeman pe pangeran nangis eling. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis kesane iku ngeluh mbek kodok. Lah dhewe aku malah perlu dobatno. Ketika di Nabi ku pinter banget. Nak dhewean iku waya buku nasiran min khaufi ada. Nak dhewean ku nangis mergo wedi ada. Kok mau nak dhewean nak guyu malah
Ini penting kalau aturakan karena Dewi Ibnu Abbas ketika ono santri-santri guyu terus ada yang protes karena kasratud dohki tumitul qalba, kalau guyu kakean itu marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsiri ku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyu niku mergo puas aturane Allah. Niku malah debah. Mimbar niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyritan. Dunya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sak ngene ndi. Nabi yo nyontok ngene ndi. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala dzi. Wal ardi ala dzi. Wal bahri ala dzi. Nabi ku yatama yalu yaminan wasimalan. Sampai saya nesof awal termasuk Ibnu Umar ceritanya itu udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih. Semenang Nabi gitu. Sampai hatta nakula laitahu sakitun bi Rasulillah. Nanti terus-terus mimbar iki. Di pangeran ora seneng ono wong nyifati Allah kok dingin. Wong nyifati dua semangat to nyifati pangeran. Dingin. Wah enake mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocok ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, nopo? Semangat, saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat sing sof awal muni asa kitun gua bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubah mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar sakniki kan kokoh-kokoh to. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalek di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalek pidato di masjid nyeritani neraka. Neraka iku panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Neraka ceritane seru. Dahsyat. Neraka itu kok dahsyat. Sayyidina Ali diparani. Parani lereni oleh pidato. Atak jizu an wasfi makhlukin misli. Oh nyifati podo makhluke gegereng. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ono sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegereng ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Gue semua wae, ben metu ya metu, ben terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya sampean saya kita bedai. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Cek waras lho. Saya ki apa bedai. Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Wes neraka hebate ngono sing desain sapa? Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dene ki kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita wis ngoten iki. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas latarabun al-jahim pas ilmu neto ilmal yakin pas wayahe latarabun al-jahim pas wayahe mlebu apa neraka. Begini maksud kula ngeten sampean kudu yakin mek kula niki dawuhe neraka sing koyok ngono dahsate kula baleni malih neraka sing koyok ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan rokoi kulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairoha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis suarane pol neraka. Tapi ini kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula athar sujud. Wis kudu iman ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifati neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lah iso bayang wis kecemplung, jebule bathuke ku ora kobong.
Nah, anak Israel iso bayangno dibuktekno pangeran diobong pisan. Wong anak dadoni abdi. Aku ora tau bayangno bener ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek sira bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya wis mlebu ae wis kadung donem mlebu. Eleng-eleng ya. Iku jelas hadis sahih delok teng Bukhari teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kulu athar sujud. Sebagai riwayat wa inna naro lam ta'kul athar sujud. Neraka iku ora iso mangan athar. Nah terus Imam Nawawi sing aran Masmu' mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan batuk. Mergo si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di batuk. Sarah kula mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoknya nur itu ya ora ireng-ireng sarah kula. Kalau pokoknya ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku wis gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora mutmane. Tahu cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Kena sujud petek ora. Ora sah lho ora petek. Ndak artinya gini loh, apapun hebatin rokok, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng rokok. Jadi ku ora doyan asar Rasul. Lah coba asar sujud dari Imam Nawawi umumnya ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhim kan disebut wujuh itu ada asaris sujud. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat sae sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak pangeran nyiksa milikso misale kelapaan tangan kan sing digo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said aku mari basa Jawa malah ro iki jenis Said. Nah iki adut apa mesti sini? Lengan. Lengane protes Gusti. Epek-epek tok iso sujud tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epek anyep kula panas. Piye kula ni penopang. Kan iso panjang. Mbok gulu ya protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndase wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise bangsa. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan athar sujud. Apal lho, nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Mbok athar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nasiri athar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng nyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi athar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asiklah wa naktuhu ma qaddamu wa atharum. Nggih tengene Yasin apa wa naktuhu ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar itu labet itu bekas itu maknanya nak neng perilaku itu sunnah petilasan atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini, ini rumah ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing radi duwe ora iso salam tempes pokoke kiai dadi mulang ikhlas rasa kompensasi. Akhirnya saya malu pokoknya mulang rasa arep-arep dikei duwe. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pengira. Tapi sekali ke di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridem ya pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng, berarti terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'hu dunubu. Masyhur tengene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'hu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati.
Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati, tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Di lokalisasi iku sing gawe kowe wis mati, kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki ya dosa terus ila yaumil iya. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok. Jadi beja-bejane wong mati, sak dosane yo mati. Mau sih ada tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wae iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane kena dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae tua tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung kok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane rasa ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya. Itu juga termasuk wanak tubuh makodami bangsa. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam nang anak ning murid. Ya bodoh, akan saya dapat ganjaran ila yaumil qiyamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanak tubuh ma qaddamu wa asar. Dosa itu yo ditulis lan sak bekase. Amal apik yo ditulis lan sak. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Wis ora ros, pokoknya Nabi ngendikan nariku ra doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Jadi bareng rokok roh kue, terus kue tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Jadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa. Men rokok ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ke agama iku riwayat. Nak Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, iku kudu yakin rokok lam takul asar. Gue piye carane kita harus penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masarur. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diopo. Lah ya kowe iso mbayang makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Saking beliau yakin iku kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk. Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau? Kok doyan? Cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong iman mesti neraka ora. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada qulhu, ada kalamu. Salah sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya qulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Tidak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso kan neraka mangan asari sujud. Kulo bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe pengeran. Saiki sing gawe diaturan coba iku jodoyan. Wong sing tahu sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelut tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nak ngicipi tok kan suwe-suwe dilepeh, ngersuwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepeh-lepeh kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepeh. Mulane cara kula yakin nek wong mukmin ben neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan.
Iki dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul atarus. Sebagian riwayat lebih ekstrim wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula atarus. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Mari kalau suwon nak sujud itu sing tenanan wis. Dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenengan ngandel. Anggere sujud nggih kudu yakin wae. Wes aku fase kelah. Kowe ora usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya bebot tawaduk tapi ujug. Wong fase ki terkenal nek arep kiai kula nundang fase. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai sawangane tawaduk mbahmu fase ki terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Pondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin wong fase ki wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ya? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iki somben, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa auna ila sujudi fala yastati khosyiatan absaruhum tarhaquhum. Jadi somben ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas. Pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkan, nggih saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Dites sujud dekne gak mau. Ane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat tuh koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir rodara terus aku ya sumpah ape engkariku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga lha kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju kok aku wong alim ora biasa plang-plang ngene. Nak kowe ora percaya berarti kowe yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya. Tapi kowe nak percaya akan salat itu fungsinya kaya senam yoga, yaiku fungsinya kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga, di peregangan iki opo-opo. Aku ya bingung naro. Pasti peragaan. Nggih wonten ana seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Semua alim diomong ini bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ora nak sing digawe pangeran ono hikmah. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga Mas. Koyo kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Dadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang itu ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate kadang-kadang anut. Nah, ilmu zahire ya anut setiap saat betul. Nah, cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua thariqah itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa gue tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa'innar robba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah ar-robbu wahid. So ben trennya akhirat podo an-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wasiwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khalik kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula ndarani Mu'tazilah yen goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat itu gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong lebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso
metu. Alasannya secara konstitusi wong ku nek wis mati amale entek. Lho iku bener nek amal yo entek, blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama bener. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah neraka. Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmati Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh jek pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat tuh berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani gedarani kafir. Mulane bener Sidina Ali fa innar rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedanya apa zaman ning dunya? Sama, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurat tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ada wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong, susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai, wong wis ra iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tanqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal. Enggak bisa selesai. Mulane iki kudu yakin neraka Allah kok aja selawasi, mau diterusno tenan mbek pengiran. Ki yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80. Protes katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamalem terbah. Luwes. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka. Aku wis kecewa neraka. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita. Kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun. 80 tahun aja dikurangi ruhin masa kubur pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Ora kan Mas bulet. Coba ayo cilik ra apa-apa kan yo. Uber pacaran itu. Terus omah-omah nerantara bojo anak. Wis dosa tok itu. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur wis akang ilang. Wong utangi bojo yo utange anak. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mesti iso sujud metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, ngamal kira-kira sapa pangeran. Ana 2 tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa? Mbok yo wong mikir. Nah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kalau sering dibantah, kalau wis kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek jog aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja dikeki wong akeh. Ora dikeki wong. Lha gak kok kerjamu. Ya to. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh iki. Wae wong itu sepakat di bojo sing maaf ana jadi bojo ra jelas. Wis kok edae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka terus putusane di bojo
sing makmur, sing gajinya tetap, sing apik. Hasil konferensi mereka. Tapi nyatanya kowe ora dirafak kan ambek bojo. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok. Tapi masalahnya kita ngerti nak gang bekas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000. Kan malah ra karo-karuan. Bener tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran sing tak mesti. Ya jeneng kok kedel. Aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwih apik di bangku. Sewu dijupuk nokas. Kok kowe yakin halal lu piye? Mau ngamali niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Kulo sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran aku tak jawab iki ngono. Perkara ini ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsurifa atau insorofalil masjid. Sale amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsurivalil. Jadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, balik ku gak masjid. Paham? Tapi orang ulama sih rodok modern. Masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler, ulama sih rodok-rodok ngene iki rodok. Tapi masalahnya kita ngerti nak gang bekas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000. Kan malah ra karo-karuan. Bener tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Kok nak ketemu pangeran sing tak mesti. Ya jeneng kok kedel. Aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwih apik di bangku kowe dadi aku luwih. Ku masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku ape kapundhut nggih guyonan. Muga sing isap aku gak bapakku. Warga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya itu ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu enggak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah iki jeneng. Nah, pangeran ku api. Aku mulai cilik ya sering salah tetep dikeiman. Ya bapakku kadang salah itu terus dikeiman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasabah huwa binafsi amala ibadi. Lalu ketika Allah menghisab tuh dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan dirinya sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musuh wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu jadi gamane. Bagus. Tapi apa kata Nabi? Jika nak umroh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idharu azallatan yakfuan. Karena wong sing lomo sing apian nek kesalahan iku anane kepengin nyebut. Kok Allah iku karim, terutama karim nggih gampang. Seneng hisab binafsihi cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih perkara dhuwit go salam template mbek balik oke sopah sul masak.
Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka, aduh samono ben. Jadi ngadepi pangeran itu gampang, yakin. Orang kok krono kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran nak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhaku rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jari kajian. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Gak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi. Ini ditakwil apa enggak? Kenapa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak semacam itu. Tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu dan guyu, cuma ini rakoyok. Allah di tangannya ben di tangannya rakoyok. Jadi cara mazhab Salafi nggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. Wa ma qadaru haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saya maknani itu. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman itu nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jare Mustafa. Oh, Wahabi berarti. Wahabi baru. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatam minni walitusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku ku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awal. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu, nah Quran maca mboten napa. Quran maknane itu. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalul ulama. Karena lewat ngaji ahwalul ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalul ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ono ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, nama mana dia was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Mana nih aidin apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan yora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kiri nih. Bukan maksudnya yura kok terus tangan kan yura. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha kok gege. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil.
Perkarane kuatir ngrekayasa Quran. Nah kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Saleh Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa njaluk? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Ben aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah yo zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jari Sayyidina Ali ngono. Inna minal wara'i kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digetingi. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabu iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digetingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe wong Jakarta, kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to aja ser. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong ya. Kok kadang ra njaluk blas iku motive ora waro'i tapi sombong. Moh buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine to. Ora njaluk blas dadine. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep melarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang, ya nyumbang. Semuanya di tradisi. Ya, tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waro'i tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak. Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah. Paham ya? Paham ya Mas? Lha cek elek waro'i wae kok suudon wong sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lah separuh jeblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Usah ngerokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidin inna minal wara'i lasufton. Ana wara'i sing malah ditinggi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gak sabu yo penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasam mergo yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko yo ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf, harus sesuatu yang
kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku sak juta, oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone ruhe. Yo ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, kali aku Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1000 Gus, bayar nek. Terus ruhe kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sifat. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misale ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja. Kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalih rukin Mustafa, sepeda kan gak ada ceritanya murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane iki biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menjadi dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha sadaqah. Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariro itu cah dalam, terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Bamun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Dialah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Dialah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti. Kalau ndak jadi yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak umbe-umbe kan yo malam. Wes kopi ora sak pamit, udah tawar apa kopi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misale kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misale kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang isok Magelang. Kemudian habis gak patas, bayangnya sira patas. Ke numpak ke Giwangan, kalau sering ngiri numpak ke Giwangan. Ke Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik gue semeh tok secang. Terus gue numpak ke Yogyo secang gue gak sap opo nyileh opo piye jajal aku takok. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude adu numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko jajal misalnya kowe min awalin aplik kono. Pak bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Mesti dia bisa apa? Bam.
Wae wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo ya sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus ke mau wis mbetah kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido. Sing ngomong ora kiai asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mulane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mulane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnen fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Nah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akad-akatan. Pak, bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Mung kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, jadi sanggup saya ketahui rumah tante gue bakso yang 70, walhasil jajan umpapan tak 70, moron kos-kosan kukus untuk arto, biro orang pelayu gara-gara bakso. Tapi betul, dia pede, pun tadi saya ketahui sebuah ki. Cuma jajan umpapan tak 70. Wah, serempet. Jadi eleng-eleng deh, boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnen fahis, kerugian yang dulu. Ini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone akrab, jubli saya kira wah sembuh. Kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas, wakku baru jubli gue jubuk duit bojomu, pas rukun, kayak bangun. Wah salah juga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya syarat. Hebatnya syarat itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sewa. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Nah disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara dini. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung wis gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Gaeke mesti ridho wong jelas sampe mbok. Nah, mustarine yo mesti rido nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek narife fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak di duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni, "Bu, utang." Iku yo kasus. Mergo wong adol pentuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus iki. Nah, utang kudu jawab di depan perkarane. Paham ya? Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno. Nah, mulane muen nyontokno. Kaman istara muajalan tapi dengan gaya halal iku haram. Jadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Pakot akhlake sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan. Ngapunten Pak, kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi saya mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doang.
Tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nanti ngadani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete. Jenengan ra mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu di tangga, temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul bener. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandani. Kula anak tukaran rasa go bendo. Ngono kok mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awam nek gak go bendo wong ra wedi. Waduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Dari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendo wong wis wedi. Lah kula bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bendo kayu-kayu to. Gede benda tajam. Saya iki wis rubah kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam iki masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri iku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok murid-murid. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekak kambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngene iku ora usah loro. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kambenan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng terus. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mampah-mampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan digrang niku warung. Sekondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep swarga lha nek arep apa. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tu tak bar. Bahagia ambek alim ra, bahagia ambek sugih ora sugih. Bahagia bojo ayu ora gede. Terus bahagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai gitu. Ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat, tapi mergo duwe tabungan kudu ora ditabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali so seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah kudu ora sahur. Lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, jadi kalau suwun is pokoknya urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali be susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton alam. Jadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton alam. Wah, berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng. Mulai saat ini kita suwun, kowe nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nah, seneng menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono. Timbang esuk-esuk tegang yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama itu jenenge dari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang iki fikih yo keliru. Tapi nak ngiri sangka bojo wae blojo kan ngene tanggung jawab, Gus.
ngindari tanggung jawab adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora ndek dhuwit ngono lho kan. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Kan kula seneng nek ana bapak isuk ngopi seneng. Kula sering tak takon, "Lek, nek sesuk kok ngopi lho, Lek? Gak digawe bojo." Digawe tapi oleh nyukur bar. Kula sedang beda ngawak-awak. Nek ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku pola akal abe wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Dengan wong alim, serasa gue berdua dihormati lah pula. Tapi aja tiru, aja tiru juga gak bener. Tapi ya solusi supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, hukum pidana. Wal makna utamane ngene. Man desapane wong hazina susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot khodiba. Monggo teman-teman duka. Gobrol karo ngamuk sapa wong ala wae ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido ya Allah. Ya nahu koron sak temne man kulam yardo berarti rarido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ngatasi ujiane Allah. Lalu kalau suwun nah, kalau kita tidak bisa ngelawan dengan papa, yang ngelawan dengan ngopi, ngelawan dengan ketemu konco sing mbok senengi. Butuhe ku happy, ya. Butuhe apa? Happy, lupa masalah, ya lupa apa? Gue sangat ngandel. Kulo niku ulama, mun anjenengan ngandel. Ya sementara lah pokoknya ngandel sih. Mane kulo seneng guyon niku yo tak ilmu. Jadi kulo lagi ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dimati. Iku sebabnya ra aku sedurunge wis mati. Nah, saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmat Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfikan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bikodarihi kelawan kodok kodare kabeh wis kepesten di anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba kumafid dunya ing dalem dunya kabeh sing terjadi ning dunya iku farwa mengko tema kabeh bi qada illah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz. Likai la tafrahu bima atakum. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fata. Pokoknya tujuannya Allah lihat napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la ta'sau alama fatakum wa la tafrahu gimana. Jadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ora duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane. Malah gaya apa mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Semalah luwih apa? Dari cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang gak jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ini ora usah diterusno. Soale ngono ah. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik. Khodime alim makhdume. Nah, itu yang perkara kasus sih.
sok khadime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa bi qalbin. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno som. Tujuane Allah damel napa kodok. Mane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur to. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqbu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujug musom. Hanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro aja akeh-akeh. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan lil maqbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR dide. Kaya Abdul bin Mas'ud nota ati nek ana santri derekno dekne. Ruku kowe miriyo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, teng pati nggih biasa piyambak. Kalau nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang sarang nggih subur penderet, kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mah. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah, nak wong alim mulya dunya. Tapi nak kue terlalu mulia ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujug. Iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Rugen terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, meninggal tenan Rugen meninggal. Ternyata ibu bojone loro utawa anaknya lor, bojo itu penting sekali. Atau Rohin lagi kepengen kumpul bojo ini, misalnya, dan itu penting. Misalnya, satu-satu hiburannya sih itu. Nah, ternyata begitu Rohin nyulayani janji, ya dengan sekian kepentingan tadi, roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ambil kiai ra hormati. Kompor semuanya nyulayani janji itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak itu. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya ya tenang. Misalnya Rohin esok Gus ngapunten nih, gue bolak balik Rohin bodoh nih kulon mantan murah tahu bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus, kalau buatin sakit batu begini, gue ya rata berapa? Aku ya orang ngerasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu. Kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Mungkin ngurusi keluarga nih. Ya sudah selesai nggak ada. Wah, itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan itu sampai seperti itu. Kulo biasa, betul mobil, betul penderek biasa. Sangu 1 juta guys sering, sangu 20.000 guys. Guys pokoknya tahu kabeh tak laku. Ini mau pokoknya latih ya, sampai umat Nabi ini jadi dillah karena kita sebagai orang alim. Wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Ibu ono sitok, bariku disumpah ya Allah. Yo ono sing gaya ngono. Iku yo halal gitu. Tapi ora pati toiban. Ambil rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kulon itu kayak kulon salaman gitu.
Masyhur kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus tertinggi. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Wiling-wilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, apa afatul ilm, termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat, sampai muridnya dia mau mergora nuruti padahal muridnya di urusan yang lebih penting, misalnya mau bukan bujine loro di nunggoni gara-gara wedi wis terkenal aku nak rati turuti ngamuk akhirnya rugen maksa baturi pulau dengan skala resiko bujune terus dunia terlantar kata bapak arah tuh. Nah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai dilatan ditabe, wa fitnatan lima. Jadi inane sing derek, jadi rawan ujube sing di dia derek. Menjal fal. Shiratul mustaqim. Alhamdulillahil mizan muntaha ilm wa mablagh ridha sinara. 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 Alhamdulillah wa mablagh ridha.